Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Nah, jadi iki tim berak-berak ngelompok kabeh. Tim orang-orang. Tim orang-orang, enggak usah tim orang-orang piye to? Jirine sapa kae? Mas T. Email. Mas T. Jadi Mas T kan ganti jadi tim orang-orang. Lho, sipi ya. Bisa tim orang-orang. Nah, bos tetep TBB soalnya pengganti berak-berak berburu. Kecat piye? Berapa? Edik peren dik. Mlaku. Minggu agak geletek terus langsung dik. Dulu. Jadi Ngomong. Lah iki Belen belah to. Masih duwe yo ning kene kok. Bingung men to kowe. kan kemarin oleh kiriman iwak dari Mbak Vina. Heeh. Ya, rencanane kan dimasak saiki. Oh. Iki piye maksudnya? Iki Mbak Sita kan oleh musibah. Lah karena Mbak Sita tetep kon masak. Iki aku ngarep ngenteni keputusane. Kowe piye? Aku yo sesuk ID. panut aku. Panut pokoknya, tetep panut. Nah, aku Ya, nek sesuk kuwi mulai sore lho. Mulai sore lho, jam 3 lho. Masa jam 3 awane anu. jam 3. Ya kaya ali guys. Ki kowe sok kapan? Kowe sok kapan? Soale bar kena yo aku yo rapi ngomong mesti rumangsan, mbok rumangsan saya titik ngono bos. Dene iki aku ki manut kabeh to. Mbok sesuk yo sesuk. Mbak Sita kan ngakon saiki gak apa-apa. Yo, lah tapi ki sing gawe bumbu sapa ra iso kabeh. Wi foto wi. Ala rasa. Kok enek Mbak Rita, enek Mboke. Malah penceng kabeh engko. Dulu. Malah penceng kabeh. Oh, Mbak Sitais. Kabar Sitano sik gak crit. Serasane wis. Berarti ngenteni Mbak Sita ya. Ya wis nek ngono awake dhewe nek Mbak Sita. Yo. Sik, kok isik. Nekoni mami. Yo, tak piye iki? Enggak tak tekanane. Yo. Nah, jadi Lah jadi ki piye? Londo ya jalan-jalan no. Lah balane tiba ndak mau serati delok. Mulane tiba, Bos. Panas-panas iki. Iki bojone Pak Wid channel, Pak Widodo. Ora bojone ndi? Ora ndi poro. Bukan bener bukan ngomong. Oh, anti ngomong apa? Ini bareng lodo karo jiput. Dono. Lagi dono ki posisi mau kerja ning Jepara karo Pak Wid. Lan mulai. Mati lho. Lan anu. Lagi ngene lho, Bos. Iki kan Pak sing kali Mbak Vina, ento. Sing kali Mbak Vina iki piye maksudnya? Caca ki karepe ngenteni kowe sehat. Yo kandang dimasak panggene kudu gawe apa. Tapi jadi gak menak kowe jek loro nek. Jadi nek gambar Sita jadi penceng kabeh ngono bumbune piye jajal. Saya mak loro gak mangan-mangan. Iki ben mati sik yo. Mari. Ngono mari-mari iso bareng-bareng. Lah mak loro kok kene jojor mangan-mangan bunga-bunga terus iki. Ya iya kan Caca kan nek kartu Mbak Sita kok masak saiki. Ya Caca karo kowe iki enten Mbak Sita mari lah jere nek Mbak Sita sing ngene bumbu jere pancen ku lho. Iso pancen. Sing kurang. Tadi mari ini. Sesuk mari tulisan. Oke wis. Anu tuh di kompres yang banyak adem. alam iku sore playon kok. Engko sekolah saya. Minggu lo ngebengi lo senam misan. Tujune sename lho prai engke. Engke jadwal senam. Ora lho jek sename. Prai. Anu nendi? Es batu. Lha apa duwe? Banyu dingin kae lho Kang Jo. Kayak anu Banyak ada panas. Diceluki gak. lha celuke wong aku iki gak ero. Aku rohku ki diomongi doe lah aku mlayu terus nulungi montore kuwi. Tak kira kebekan kerombong kuwi kok. Gembala anu nang gembala.
Dikompres banyak ada anu kuwi. Ya kan ben gak abot. Apa pos? Iki. Iki lu kan ngurus apa ora? Ya sitok ae yo. Sitok ae, lebokno sitokno lho. Lah ngono. Ini di kompres banyak iki gak abot. Nanggo sore banyangat. Pedang. Ya aja anget-anget melosoh jan. Bukan anu, apa? Medang ya? Terus kayak Ora Mbak Elora apa medang iki kabaran. dikompres banyu anget. Aduh sikil loro tak parani. Wong kene tak kira keberkan krombong. Terus montore tak dekno to. Lho loro lho, sing loro wonge lah ndupani montore piye to. Lah nek aku dhewe apa ya kuat, Jon. Gak iso. Lah kudune wonge sing dari tulunge. Lah nek nulungi piye? Ora kuat to kok. Montore dua apa banyu ngomongane dulu. Kaya kena nek Iso kok nek motor resik siko. Akhirnya nah ya serapa nulungi montore montore kan aku ngomong aku nek dikate gua sing tak tulungi montore ora mau ngomong tak ben ngono. Lagi tak kira bandes. berarti kowe sik nek sing teko kan. Anu sapa jenenge, Mas? Kancil. Yo Tak ndelok. kan Kamu ayu kamu. lagi nyoba wis ra nyauri gerung Lha lho. ora piye mau didemen dindiraken nek iki. Wes leo lho saiki lho wis piye. Ya urip larane. Mau meneh iki klinger lah. Ceklong nyawa ini karena bun-bunan nyawa. Nah, Di anu satu ini cowok tak kalah wis. Cowok kuwi. Hah? Kompres lagi. Oke, berarti positif anu ya. Esok besok kapan sak mari. Ya samarine lho, aja dipaksa samarine. Srek kok. Wis anggo bengi lho wis playon engko. Ini pelayan ya, ya tengene. Sesuk senang kan? Sesuk senang. Bengi nek playon kan asik kok. Iki pasti PBB. Jadi itu ngumpul. Ini positif berarti ngenteni Mbak Sita ya. Mbak Sita. Jadi ono bos iki channel TBB tim berak-berak disupport, di-like, di-subscribe. Disupport bos bintang mumpul ben ben sendang bayaran. Muga-muga nang support karo channel Dika. Dika channel. Ini harus digonta-ganti. Dik, harus digonta-ganti Dik. Dika channel. Dika channel video gak nyauri. Loro gila. Dene dia mah ora ganti. Iya Kang apa? Iya Dik. Piye to? Iya. Iya no. Dika channel, DBB disupport bintang iso bayaran. Dono channel. Alah kowe lho, mendino mesti sedina ping 7 mbon mengupload konten. Nangis. Ya aras kan nah to iso. Kowe lho Mas. Aras tak. Askarane. Lebih apa apa to? Arek kok kelemahan aku pengen ingat. Oh anu. Terus apa? Alex Junior. Sing ngono ki iwak sing dari Mbak Vina positifnya dimasak nek Mbak Sita wis mari bos. Masane Mbak Sita. Sesuk mari. Sesuk mari ya durane sesuk. Alah nggo bengi playon. Layong koyo. Engko nek Mbak Sita wis mari lah soalnya cacak iki nek ganti-ganti bumbu Mbak Sita cilik kurang cerit. Enak tukang masak mie tapi riyo. Jadi apa-apa toh. Tapi ini kan pernah rencanakan dimasakin ke bumbu apa wis disiapno. Tadi mungkin wis dikabari ya. Dikabari jam 1 kondang model merapat. Saiki aku ndang ngabar Cika. Ngabari piye? Yo lagi nemen. Nemene masalah apa teh nemen? Ora tambah Maksudnya teman-teman Centeno ben padha ngerti kabeh dan teman-teman ASKC ben padha ngerti. Iya wis ndang piye ndang. Wis pokok nemen iki. Lho, ndak tau jeneng teman-teman digenahno. Ya nemen kuwi paling kok. Asline tak gore medun sik. Gawanan nembok gawa. Kan ngene. Asik iki. Kok ben di rawat resik ben diombeni obat cacing. Nek sampai kan sapa sing buta? Lah saiki kan awake dhewe kan yo wis sak tim to, asu dioban sapa? Ya. Waduh, misale terus gak iso berburu, kowe pengen berburu.
Iki ngono kok misale sapa wae kan gak apa-apa ya ta, Terus. Kalau beli berarti gak oleh. Apa? Misale pomo kan PBB Oh, ya nyapa ngene wong akeh. Kamu dolane Mas Dukaon, Mas Bi nek sampeyan wis iso duwe rapo. Las ya. Asune. Asune kanggo Pak Dik. Jadi karek kuwi arep ngene Mas Nodeng. Apa nih? Asu kok apane? Ora Mas iki apane? Pak Dik didel iki Mas. Ya diganti di apa? Diganti di. Iso nyambian sing anyar. Kunti late. Kunti late nyambi. Paling Mbak Dik paling digawe celeng. Ora soalnya kono ya urung sempat arep nggo metu asu soalnya armadane kono saiki kan Gak iki sak tim iki takoni kabeh ngumpul-ngumpul to. Takoni sing ndingi sing diomong nanggun kae. ya kan iki TBB to, TBB PS tim tekek di calon Mas Okta. Mas Okta, lah kuwi dikon camping sewengi. Iki sing ndek muni sing iso sing gak iso. Ya kan nek bengi to, nek bengi engko nek dinane malam Minggu ya diusahno iso. Tapi soal tas sekolahan sih akeh. Telu can sekolah telu. Lah misale minggu pamane gak malam Minggu, ya kok sing sekolah ya gak melu gak apa-apa. Kan wis tetep enek wakil to, kaya aku, kowe, Kak Sutres, Rinyo, Woto. Kan sih to. Ya. Waduk. Iya. Jane kali Mas. Ya minggu camping ya yo. Wis gak oleh nggawa panganan ka omah. Kecuali bumbu. Karo sego. Sing to. Sego le. Lah segone sungi mambut, Jon. Ya ora mesti kene pengokane yo nggih nggawa anu kompor karo benda. Iya. Ngono. Karo nggo pan. Iki wadon kan. Banyune kok galon enak to, itu galon. Bayi watu ya alalah. Tak amu-amu kok. Engko piye? Siap e? Siap. Siap ya. So kapan-kapan ditet siap po kabeh. Siap ya. Kapan siap? Kapan siap. Jadi iki bahas sing dari Mbak Pina pokoknya ditunggu apa? Mbak Cita sampai mari bos. Mbak Cita wis mari soalnya saat ini ganti Kak Mbak Cita lara gelem sini penceng. Gue sing penceng ki mulai apane aku gak ngerti. Pasane Kak, soal pasar banter ya. Pasar banter kok. Krungu ki. Krungu ora to? Krungu. Pasar ora to? Pasar kayak kalah ora suaraku. Yo kae kan mandek sik. Mas saya mandut. Ngono bae piro to, Kak? 13. Jadi iki iwake sing dari Papina. Wah, Papina ki ngalung SKT. Tapi kok ngene ugi bos. Nek. Jadi anu Ngono. Iwake dari Papina wis positif. Ngenteni Mbak Cita. Wis mari. Ya engko muga-muga besok Mbak Cita mari pasti nggih bumbu. Nun. Ngono buat. Ngono kontaknya tak akhiri sampai kene pokoknya sekian dan terima kasih ikuti terus video-video berikutnya dan ikuti terus video-videonya TBB di channel Bos. Jadi kita akhiri salam asoy, salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.